Assalamualaikum guys, ini warung rujak. Rujak lontong. Rujak tiba ala kok sing bakul kancaku dhewe. Rene kali ta? Duwe aku ki buka YouTube engko sik ta. Enggak sedoyo. Ini tak muleke rujaknya tak videone iki bakule semok. Iki yo anak. Enggak yo. Facebookmu apa jenenge? Jenengku to. Aku itu jenengku dhewe. Bel aku isin karo jenengku lho, Nur. Lah jeneng kat mulai cilik isin yo, Mas. Aku jenengku Nur kok ora isin Lah apik Nur to. Tapi apa pengen Nur? Makanya Facebookku jenenge Nur. Jenenge Nur. Nur. Si temen sik seger waras. Istilahnya. Siti Umi ninggalku. Tumi sapa? Siti Umi. Oh, Siti Umi to. Oh, aku sapa ya sing ngomong iki? Oh, Sri. Ini to. Sri Utami. Heeh. Ya arek nganu, le Sri Utami to nganu. Awake cilik ramping lho Sri malahan. Setelah gering-geringan no. Biyen ora lah Sri mah aku lemu gemuk ngono ya. Pas SMP ka lah. SMP kan lemu. Lemu. Heeh. Saiki jere sul tak gering-geringen mari ngono cethukan sul iki ning Mulu Kembar kono lho. Digonceng mlaku kuwi. Sri? Heeh. Mari ke rumah sakit, mbok mari kono. Oh paling anu mboke, apa mboke? Mboke ndi? Kayak kan tunggale cep ta? Tunggale cep. Cep coba iki. Bango ayo Mulu Kembar kae kan sing sekolah PGRI kae. Kayak kakange kae. Sakjane ngene iki reoni wae reoni SD ya. SD yo. Lah to. Bel gedus kabeh. Solo kalau sing kon ketuane. Kae wis duwe grup reuni SMA-ne yo. Yo gak apa-apa ta. Nah, di SD ngene yo. SD kan gersak kampung kene mesti ya cethukan to. Kan cedhok. Nek ning kene turu kae. Sul. Lek anu arek kudungan apa biasa? Ora. Duh. Ora mesti kadang lek pas salah mundur nagane kok kudungan Iya, aku ya ning sawah mendino Nur. Nyapun. Lah yo matun. Salah samae ombo Ya ora ombo maksudnya iki lha piye? Bendane diburuhne ya ora mampu. Isi kok kira pertanyaan. Enak. Ora tau lho aku lek ngalor. Imam dari kanu to? Pak Kades to saiki. Oh ning kono ning Papua. Lek awakmu anu to ndek Facebook e? Imam. Heeh. Pak didoi ta aku di komen ya. Aku apa ya sing Tulismen. Imam dari kanu Kades. Terus lho, kok gelismen tak gitu lah. Banjur teko. Banjur reng teko jarang. Bane ngobrol lah bakule. Terus. Berangkat mulai pisah SMP. SMP kok kelas pira to pindahmu kae? Loro. Lah kelas loro ya. Aku munggah kelas loro terus mari ngono aku dicikur wae mbahku Malang. Oh tak kira awakmu kae pedhot rabi apa ngono to? Urung no, sian. Pedes romboke telu. Yo ora nemen. Siapa ki Mas? Nutrisari apa? Tawar. Es tawar iki gak mangan legi. Es bening. Aku nutrisari ya ora apa-apa iki guys, mangan rujak. Yo wis, heeh. Aku ndek ana kae bengi-bengi sore apa ngene kancamu ngono ya. Kae iki gak sida. Apa kae Nur. Jadi liwat kene yo an. Berep ta aku liwat kene. Yo mampir. Koncone. Mari mangan guys. Bagus kan saiki ning ndi? Banyu aku. Ning Banyuwangi. Heeh. Menti apa melon? Menti. Apa nih? Melon Mas. Nah. Lah ya melon Mas. Kon ngopeni. Mari ngono kan aku sempet barangku supaya wong tuaku ayem ku mau. Ora aku ke Jakarta tak kirim balik. Apa barangmu? Iki koyo kasur, kursi, lemari, kulkas, mesin cuci ngono kuwi. Ini ada pun. Ali. Sempet telepon. Oh, tak dulu ya. Nek kene wis pokoke opo. Mak ning Lombok. Enggak kan? Mau jalan bukan utang kok. Lah tak Eleh lah bisa sukir omong yang ngono kae.
Ngono wong kene aku ndang rapi. Gak kaki aku pada rapi aku. Ini mah makan bojone. Karyane. Karo bayan. Tapi ndang rapi yo naik banget. Aku pernah yo tak pengenan ya. Seru kuwi. Kuwi rapi nek. Lemes. Tenon ta? Heeh. Iya kan kono koncone dijojone ning aku. Kere ya. Iki apa rapi nek kareke. Bojone. Aku sih ngene iki pengen berarti Allah memutuskan apa kita ambil mayat itu meninggal berarti sudah selesai. Bukan yang munafik aku ya kan saat ini aku gak ada pikiran ini. Weleng peri. Peri itu Berarti plastik dia cuma peri ini. Lori titin. Ini yang ninggal. Inna. Ini corona kae. Oh, Enggak weleng rapi ya, tapi Pak. Kalau rapi. Kelas bilang. Aku sudah tak mulai bojoku tahun berapa ya? Paling sekitar 3 tahun iki misalnya. Aku rupane rada lali lho. Yen orang ngene iki ya Bisa seorang so maca. ini kriwul ngono. Ya lah apa pandang kriwul dia tak untel-untel. Ini Pak gambar dino tapi rupanya tak langsung tak ngono ya. Mau lagi punya aku nak pangkling tenan mi. Iki aku kempong lho. Ini kan aku goblok ta. Aku goblok. Tapi resi saiki. Kemudian kan gak resi. Lah lah men rawat dipanas lho. Loh, saiki lebih panas. Saya lebih panas saiki. Biar kan awakmu ireng ya tapi manis. Andeng-andengmu mbok ilaki to mi. Ya muda mobil. Berarti kok bisa andeng-andeng. Itu pakai iki lho. Aku iki apa iku teh? Tak laser ning Taiwan. Lah iki laser di Jakarta di sana aku, tapi kok gak ilang. Berarti orang Sampai andeng-andengku dipateni iki. Sing ngene karo dokter. soalnya gimana? Nek gak uang boy sana aku makanya tak ilaki. Ini kok dalam menilai? Loro. Soalnya sih ya mendaging adine di iki akeh. Tapi sing ngene gak kepiye di laser kae. Ya bateku ya pengen operasi kutil ngene iki. Terus mbon anu ngono wis kena oke. Kemarin kan aku kan kondisi kan kerjaan toh. Leren, dapat kemarin kan panjang air ruangan ini malah di. Tapi akeh nang. Tapi jadi bukan penyakit kulit. Kira dokter spesial iki. Ora. Ya gak ganggu, ya. Ya memang gak nanggu. Cuman risih. Tumbuh oke. Risih. Iki wis nganumi. Mas aku lagi gak pati pakaian zaman aku Jakarta kok Oke. Bersih muka jadi. Jeneng ngono iki oke lho alhamdulillah. Ini lagi ini teh. Rene iki tak rahasi. Kayak anu mbok dir. Oh. Kira omong buyuten. Aku udah mulai terus iki gak percaya. Cuman lebih iki. Kamu kok pada aku? Apa? Kasih ini. Kasih ini. Aku Ikine kan beda toh ngon kamerane. Kalau ini putih putih kabeh. Aku ya putih kok kasih putih. Ya lah habis separuh terakhir suka aku. Ya sudah saya suka. Itu sekarang berapa tadi? 75. Enggak itu separuh. Tapi bisa ada kan kelas yo, aku 74. Oh, kata sak ndure dhewe yo, kata sak sore dhewe kok. Oh. Aku 74. Diem kan 73. Diem? Oh. 73 atau 72 toh? Dari aku yang nomor 2 lagi balak. Nah, kalau Oh, mas aku koyo kamu. pokoknya sak ndure kan. Heeh. Sak ndure kan. Oh, iya kemana Pak? Emut barang kan 72. Emut sing gak lurus. Ya lulus ora. Gak no. Emut sing keluar nembang ta? Rambutnya dawa ta? Gak lurus rambut karo jadi koko-koko kan. Umur kamu. Kita cek kelas 5. Wah, nonton. Anak SMP. Emut iki sampai SMP. Wong sekolah PS kok kok. Masa ta? SMP kelas segoro barengan mulai tati sih. SMP ini kelas segoro nek bangun sering ngono lho. Baru mulai tik. Lek soalnya ya panggah ngono kae arek gawe ngono. Soalnya rambutnya ora sampai ketok piting ngono gak. Oh, dewe Sampai paling abang oh. rupane ora karu-karuan. Ayo punya milik. Nek abang-abang pisan. Apa dah?
dua. Satu. Aku sentuhan loh. Semoga sama dua loh. Yo. Kemarin lalu tuh batu kok. Gawe satu ae. Aku ya kok ngeterne lho. Berdua kali ya, Dok. Olah lor londong di tanda kan aku sing kene. Heeh. Piye enak? Tanda tukang. Oh. Aku kan riyoyo karo riyo sedina sampai riyoyo 6 dino mi. Oh, dengan londong tok sana. Terus akan aku saya kan tray. Ini kan ini mau gitu. Lor. Dalam Ini berapaan? 2000 sayang Sama ini, Bu. Ya. Satu. Ya. Bojone ku wong beneran. Ditarani ora lho? Bil. Tidak. Tidak tidak. Emang kok tak ketemu beritan ke itu, Bu? Buritan. Enggak ngerti Mbak Mega aku. Beritan ki lho di. Buritan Ibu Nur kono. Malah tambah aman. Nyabrang liwat nganu, liwat naga-naga. Ini ya. Dek, kata apa? Aku mau dimakan. Iya, masih ada di kulkas. Yesus. Aku kalau bisa ngene, aku gak lemu iki. Malah trelek ning omah mesti lemu. Lek lemu lemu. Buka lemu ya, Mas iki ngene iki aku lemu ngono. Bisa cuwilik lah wae. Iya. PSD ya, Dek. Aku les Aku SMP barang cilik. SMP kan aku cilik ya. Mangku lunga aku ya cilik aku. Kamu ngopeng pira to? Yang tawa 12 tahun. Terus Brunei 2 tahun. Tunggalmu kan pira? 6. Ora gurus awakmu tok to? Lah kok nemu wakemu aku kok garo aku ora awakmu tok to, Mi? Mbakku gede-gede kok. Kamu lagi? Heeh. Oh, mbakmu sapa? Nang ndi to, Mai? Aku kan sing ora belas aku dulu nunggal putrano. Kakangku mesti karo sampai di kene.